Lajeng kaitane kalian prinsip-prinsip kepribadian Jamiah Nahdlatul Ulama ingkang rumiyin napa 28 pengker memilih kula nyinggung wonten ing dusun Ngaglik niki paling boten dalam hal keputusan-keputusan ingkang urgent Ansor boten saged keluar saking ketentuan-ketentuan Jamiah Nahdlatul Ulama. Satu contoh, pilih NU niku mengembangkan beberapa ukhuwah. Wonten ukhuwah Islamiyah, ukhuwah Watoniyah, ukhuwah Basyariyah. Ukhuwah Islamiyah niku kula jenengan berupaya menjalin komunikasi sesama umat Islam walaupun beda organisasi. Niki sangat penting. Kersane napa? Kersane umat Islam ingkang wonten ing Nusantara niki kita Indonesia niku tidak mudah diadu domba dari pihak-pihak yang punya kepentingan lain. Ketika kita bisa menjalin komunikasi sesama umat Islam. Nggih pancen terkadang kalau jenengan niku cok kurang kulino. Jadi kurang kulino bergaul dengan orang di luar organisasi. Tapi dengan bahasa al-muslim, akhul muslim. Itu orang Islam siji, itu sedulure orang Islam liyane. Sehingga kalau panjenengan mboten nonton alasan. Jadi mboten nonton alasan kalau jenengan membenci dari pihak-pihak lain di luar organisasi Nahdlatul Ulama atau badan otonomipun. Alasane sak benci-bencine kula jenengan dateng mereka niku imbal balike nalika ndonga. Rabbi firli wali walidaya wali jamil muslimin wal muslimat. Artinya kan mereka yang ada di organisasi lain itu masuk kategori muslimin muslimat. Begitu juga sebaliknya. Ketika mereka berdoa Rabbi firli wali walidaya wali jamil minin minat muslimin muslimat, berarti kono yo ndongake awake dhewe. Jadi prinsip al-Islam, akhul Islam niku tetep al-muslim, akhul muslim itu tetap kudu kula panjenengan pegang erat-erat. Dene kok wonten masalah-masalah sekedhik beda pendapat itu sesuatu yang sangat wajar. Mergo urip ning donya ora kelakon padha niku ora kelakon. Apa meneh ana istilah menungso papak ora padha, kulo roksin rokyun. Saben-saben sirah niku duwe angen-angen. Wa kullu ra'yin mukhtalif. Sedangkan dari beberapa angan-angan satu dengan yang lain itu biasanya ada tidak sama. Nah, kalau jenengan mulai belajar menghadapi perbedaan-perbedaan, insya Allah semakin sering kalau jenengan menghadapi perbedaan kita akan semakin dewasa. Tapi ora tahu menghadapi perbedaan juga akhirnya gegei. Jadi gegei prinsip dhewe, lah niku mangke justru kalau jenengan niku terkena virus radikalisme. Jadi sing jeneng radikalisme niku mboten kok kudu wong sing wong jaba sing keras, termasuk kalau jenengan duwe pola pikir sing kolot niku jane termasuk radikal. Jadi awake dhewe iki jane termasuk radikal. Ming kadang kan ora rumangsa selalu dhewe kan nganggep sing radikal ki wong liya, ternyata dhewe malah kadang lebih dari radikal. Mergo kudu kaya ngene, nek ora kaya ngene ora satu contoh itu. Itu kan prinsip-prinsip radikalisme. Terkadang menungso nggih ngoten niku dadi dhewe nuntut wong liya kon padha dhewe, sementara dhewe kon padha wong liya ora gelem. Dadi niku bahasa ikhtilaful ummah rahmat. Jadi perbedaan di antara umat Islam akan menimbulkan rahmat. Nah, iya perbedaan kok jadi rahmat. Semakin sering kita berbeda, insya Allah semakin cerdas. Jadi semakin sering kita beda pendapat itu akan semakin cerdas. Dengan catatan di dalam kita menyikapi perbedaan tidak unsur kebencian. Nah, sing sok ndadekake cuntele akale dhewe niku mergo kebencian niku katut. Jadi kebenciane katut dan niku mboten fair. Jadi ini pertama monggo ukhuwah Islamiyah. Jadi ukhuwah Islamiyah sehingga monggo saking kanca-kanca Banser suatu ketika kita kolaborasi kerjasama dengan
rekan-rekan kita yang ada di luar sana. Sehingga ketika nanti mungkin antara Banser dan Kokam atau mungkin dengan organisasi kepemudaan yang lain bisa kerjasama, ini akan semakin sinergi. Jadi dari beberapa komunitas iso kerjasama untuk nyengkuyung sebuah program yang maslahat manfaat ke masyarakat, ini semua akan terangkat. Kersane napa kersane kula jenengan niku ora ublek utek ning jero kandange dhewe, tapi kita mampu. Jadi mampu memberi manfaat untuk di luar napa area kula panjenengan. Munggahe ukhuwah watoniyah. Untuk menjalin komunikasi watoniyah niki mun langkahe niku cara ranae kan lebih luas. Karena watoniyah niku bahasane kan lingkupe niku lingkup negara. Sehingga bahasa yalal waton hubul waton minal iman. Niku rumiyin para kasepuhan linangkung panjenenganipun simbah almarhum almafurlah niku simbah Ki Haji Abdul Wahab Hasbullah. Ini kan diperuntukkan untuk semua warga negara. Jadi ya halal waton kan ahli ini negara Indonesia yang dikarepkan ngoten niku. Senajan toh cara orientasi ini tertuju kepada kelompok-kelompok apa internal. Tapi ini sing dibengokake niku kan niku mboten namung kanggo kula jenengan selaku nahdliyin. Mulane jenengan nyuwun sewu niki kersane pandangane dhewe niku mboten patek cepet. Suatu ketika ada event nyuwun sewu niku dadi ana gereja iki nyanyekake mares Yalal Waton. Geger. Itu kan geger nih. Loh, saiki nek ana gereja niku wong Indonesia menyanyikan lagu Yalal Waton iki janjane kan mengumandangkan semangat membela tanah air, cuman bahasanya Arab. Mereka dhewe niku kadang terlalu Arab-Araban niku rumangsane angger Arab niku Quran. Dadi angger nganggo basa Arab anggapane Quran. Lho terkadang kula jenengan nyuwun sewu, lagu-lagu sholawat niku banyak lagu-lagu yang bercerita tentang percintaan. Senajan sing digambarake niku cintane dhewe karo Kanjeng Nabi. Satu contoh, maro'ah hubus sukara. Dadi sapa wonge sing weruh wong sing gek dimabuk cinta ngoten. Cuman kan dimabuk cinta kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi bahasane kan orang yang sedang mabuk cinta. Tapi mergo dhewe ngertine angger bahasa Arab, hadis, Quran, sampai ono penyiar bal-balan yo dhewe menene amin amin. Lha iki sampai nyuwun sewu. Ono geger kula jenengan mergo wis dadi penduduk dunia maya niku geger gara-gara tulisan Arab nemplek ning sandal tulisane Shimal karo Yamin. Jadi sandal niku sing teng ditulisi Yamin, sing kok ditulisi Shimal iki maknane kanan kiri. Wah geger. Penistaan agama, ayat Quran ditulis ning sandal padahal maknane kanan kiri, Pak. Jadi kalau jenengan nyuwun sewu selaku warga Ansor niku kudu bisa memahami iki konteksnya apa. Jadi kalimat-kalimat tidak semuanya yang ditulis dengan bahasa Arab kuwi mesti konotasinya Quran maupun hadis. Nek ngoten njuk Quran ning negara Arab niku pripun? Lho Qurane kan bahasane bahasa Arab, surat menyurat itu juga menggunakan bahasa Arab. Dadi niki maksud tenen hubul wat apa? Ukhuwah watoniyah. Di dalam mewujudkan ukhuwah watoniyah, kalau jenengan niku kedah mampu bersanding dengan sesama warga negara walaupun kita beda agama. Jadi walaupun kita beda agama. Sebabnya apa? Sebabnya Rasulullah niku sudah memberikan pembelajaran tentang hakul jiran. Jadi hak dan kewajiban di antara tetangga. Kalau jenengan nalika duwe tangga niku punya beberapa hak dan kewajiban. Nek tanggane niku wong Islam berarti kan ana hak sesama orang Islam, ada hak kepada tetangga, kepada saudara. Mengko ana wong wis tangga padha Islame sedulur. Lah ini kan punya hak yang lebih. Nanti ketika kita punya tetangga kok beda agama berarti hak kita adalah menjaga hakul
jiran. Pripun kersane di dalam kita napa bermuasyarah, bersosial di masyarakat niku urusane padha-padha nyengkuyung untuk mewujudkan persatuan dan kesatuan negara. Nah, dalam hal ini kalau jenengan tidak boleh berbicara napa agamamu apa, agamaku apa. Jadi di sini lakum dinukum waliyadin itu berlaku. Artinya ketika kita yakin dengan agama kita, ya sudah, kita konsekuen. Bagaimana bisa menjalankan aturan-aturan agama yang kita yakini. Orang lain yang punya keyakinan agama lain silakan mereka. Kita tidak boleh mengganggu. Jadi ten Islam niku ana bahasa ten gen napa aturan-aturan syariat wonten bahasa kafir. Kafir ini kan macam-macam. Wonten kafir dini, wonten kafir harbi, wonten kafir muahad. Niku di antara beberapa macam-macam kafir niku sing kena diperang niku namung setunggal kafir harbi. Artinya orang kafir yang berupaya untuk menghalang-halangi langkah dakwah kita. Niku masuk kategori kafir harbi. Niku nek diperangi agama tidak melarang, tapi ketika kita bisa berdampingan, kita berdamai dengan mereka untuk bareng-bareng menjaga kesatuan negara, mergo Indonesia niku dengan bingkai Bhinneka Tunggal Ika, insyaallah kan niku jimat. Lho bahasa Bhinneka Tunggal Ika kan jimatnya wong Indonesia. Tapi walaupun berbeda tapi satu. Artinya satu itu satu punya kepentingan yang sama. Seperti yang sudah diekrarkan oleh para pemuda ketika sumpah. Jadi satu bangsa Indonesia, satu bahasa bangsa Indonesia, satu terus. Jadi ini napa ukhuwah watoniyah. Nah ini kalau jenengan kira-kira di dalam memahami ukhuwah watoniyah niki monggo kersane pola pikir kita semakin luas. Mergo Indonesia kan bahasanya kan masyarakatnya majmuk, terdiri dari beberapa komunitas yang berbeda mungkin suku bangsa, suku adat budaya nih, berbeda agama nih, bahkan berbeda tradisi dan sebagainya. Lah mulane Nahdlatul Ulama niku berupaya bagaimana kita bisa untuk cara Jawa niki ngerangkani. Jadi memberikan pendampingan, artinya jangan sampai dengan perbedaan muncul. Jadi muncul hal-hal yang tidak diinginkan, yang nantinya bisa menjadikan persatuan itu akan menjadi cedera. Niku maknane ukhuwah watoniyah. Jadi menjaga persaudaraan sesama warga negara. Jadi sesama warga negara walaupun mungkin di suku Jawa, ana sing suku Bugis, ana sing suku Dayak, kan kita tetap wong Indonesia. Walaupun kita beda agama, kita tetap padha-padha warga negara Indonesia. Di mata hukum itu kita punya perlakuan yang sama. Niku maknane ukhuwah watoniyah. Lah niki generasi muda NU kan harus mampu untuk memahami, menjabarkan dan mengimplementasikan, mujudake. Jadi apa artinya didengung-dengungake, dibengak-bengokake, sementara dhewe masih riskan, urung iso nglakoni. Jadi kita masih keperpihakan. Diwambun ngantos. Yang nomor 3 ukhuwah basyariah. Niki jangkauannya semakin luas. Mergo ngopo basyariah niku berarti menjaga persatuan sesama manusia. Nah tekan kon menungso niki berarti antar bangsa, antar negara. Nah niku mawon Allah sampun maringi contoh. Jadi napa niku ya ayyuhannasu inna khalaqnakum min dzakari wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila. Jadi ayat niki ayat mujudaken bilih Allah taala menciptakan manusia dari jenis laki-laki, perempuan, dan dari kedua jenis itu akhirnya beranak pinak, tersebar sampai ke pelosok-pelosok saantero donya. Niku dengan su'uba wa qabaila, dengan perbedaan suku bangsa, perbedaan kelompok dan macam-macam. Tapi intinya kita adalah sama-sama manusia. Mulane ana bahasa kemanusiaan. Dadi ini ukhuwah basyariah niku senajan kula jenengan ketemu karo wong negara liya
Lah niki dicontohake napa ukhuwah basyariah niku nek cara negarane kan wonten persatuan. Sing PBB sing persatuan macam-macam kan niki menjalin komunikasi antar bangsa antar negara. Jadi secara hakiki bahwa siapapun mereka, apapun agama mereka, apapun suku bangsa mereka, niku sedaya Bani Adam. Anak turune Nabi Adam. Jadi asal niku jenisnya menungso mesti turunan Nabi Adam. Seumpama kok ana sing ora keturunan Nabi, semua ana niku mungkin sangat-sangat tidak mungkin lah. Senajan ana contoh. Lho senajan ana contoh ten ngene kitab, seumpama ana sapi manak wujude wong. Lha ten ngene kitab. Napa Riyadul Badiah kan diceritakake seumpama ana sapi manak tapi anake sapi rupa wong. Ini kan contoh yang sangat suatu hal yang sangat mustahil kan. Tapi sampai dicontohkan. Nah, ini dalam arti apa? Dalam arti kita menghukumi anak itu sesuai dengan induknya. Jadi hukum anak ini melu kali hukum induknya. Ono asu mana wedhus, berarti wedhus itu anak asu sehingga mempunyai pengaruh hukum yang sama seperti induknya. Ono sapi mana wong, berarti wong ku yo halal disembelih, mergo mbokne halal disembelih. Ming tegel utawa ora kan. Nah, ini pun pembahasan tentang intelektual itu. Jadi ini ukhuwah basyariah. Mulane bahasane ya Bani Adam. Anak turune Nabi Adam. Berarti nalika disebut Bani Adam niku pun boten terbatas kalian suku bangsa. Semua manusia adalah masuk dalam istilah Bani Adam. Nah, jadi niki NU lewat 3 macam ukhuwah niku memang digalakkan sehingga NU mampu menembus sampai di seantero dunia. Ananging boten kalah pentingnya ke dalam niki secara internale kalau jenengan kudu lebih berupaya menjaga ukhuwah an-nahdiyah. Ini tambahan ini. Jadi ukhuwah an-nahdiyah itu tambahan. Jadi boten menjadi program pokok tapi tambahan. Ini mergane apa? Mergane secara faktual ternyata di antara warga NU dhewe yo tentang perenang. Nek ana masalah bar pemilu geger. Engko bar ana pemilu meneh geger meneh. Kan banyak. Nah, bagaimana kita bisa menjalin komunikasi sesama warga Nahdlatul Ulama. Lho contoh padahal ini bar pilihan lurah. Wong lurah sing ora dadi karo dititip serukun niku kadang pendukung urung rukun. Lah niki anten boten sing ngoten niku. Niku kata ndukung anggota DPRD sing wis dadi ki rukun pendukung malah kadang urung rukun. Jadi kita lebih kita lebih intent untuk menggalang mewujudkan ukhuwah an-nahdiyah. Jadi padha-padha warga NU ne mergane napa? Wonten kalane tiyang niku ten organisasi niku sing ndelok sapa kae. Dan Ansor ampun ngantos. Moga Mas Ari ini ampun ngantos. Jadi kadang kayak mangkat ora nek mangkat yang ora kan repot nih. Nek ana organisasi kok model ngono kira Pak maju kapan? Wonten mboten sing ngoten. Jadi Pak mangkat itu ngabsen batire dadi ngintip dhisik cara HP ngintip status. Wah kayak mangkat, nek kayak mangkat yang ora niku mboten kurang, Pak. Malah kadang ngoten niku padha kiyaine. Dadi anggere mangkat yang ora kan. Lho saiki nek sing dikiyaikake sing dadi tokoh masyarakat tidak bisa memberi contoh, yo umate Pak dadi apa kira-kira. Dadi niki kula matur ngeten niki mboten ten pundi-pundi insyaallah kula sampaiaken. Tujuane napa? Tujuane mboten niatan sanes pripun kersane terutama warga sesama warga niku bisa menjalin komunikasi silaturahim berjalan kanthi sae. Dadi niki ukhuwah Islamiyah, watoniyah, basyariah lebih ditekankan lagi adalah kita wujudkan ukhuwah an-nahdiyah. Niki bagian saking prinsip sistem dakwah ingkang dipun napa suarakan saking Jamiah Nahdlatul Ulama. Nah, niki kula jenengan punya tugas monggo cara sak Mlati Harjo niku mungkin dari usia
Ansor minimal pinten? 25. Bar Ibnu atau 30 si Ibnu. Bar Ibnu Ansor bener niku urutane. Tapi faktane kan mboten ngoten. Minimal pinten sehingga mereka-mereka yang sudah usia antara itu kan mau dijaring supaya bareng-bareng bisa nyengguyung gerakan pemuda Ansor, terutama niki ranting Gladiarjo monggo niku di napa giataken malih. Sehingga terus pun lho karepe niku nek panjen ranting Gladiarjo bisa berjalan dengan baik, syukur-syukur Gladiarjo itu menjadi ranting percontohan. Artinya begitu kepengurusannya, kegiatannya, kekompakannya bisa dicontoh oleh ranting-ranting yang lain. Sebab boten sedaya kepengurusan ranting GP Ansor, jangankan GP Ansor Pak, tidak semua kepengurusan ranting NU niku jalan. Yo nek SK-ne padha metu SK-ne kabeh, tanggale yo cetha, tapi gerak langkah organisasi ini terkadang boten jalan. Jadi bar napa SK lebokake lemari nggih pun. Engko goleki maneh nek apa ana kumpulan karo konferensi, oh wis telat. SK-ne kedaluwarsa. Pramila monggo dadi kita sinergi. Jadi insyaallah dari kader-kader Ansor karena apa? Jenengan siap atau tidak siap, jenenganlah yang nanti akan meneruskan estafet perjuangan ini wong-wong sing sakniki wonten ing jajaran Nahdlatul Ulama. Lho sakniki nek bar Ansor yo ora mlebu NU Pak mlebu ngendi tak takon. Lho nggih napa mboten? Bar sangka Ibnu kok ora mlebu ning Ansor Pak mlebu ning ndi kula tak takon. Bar saka IPPNU kok munggah ora mlebu Fatayat Pak mlebu ning ndi? Loh, kan aneh niku. Tapi faktanya nalika Ibnu gembruduk ana bocah sekian ratus, tapi mengko seleksi alam sing isih urip tekan Ansor niku gari pira? Ansor gembruduk sekian ratus niku sing isih urip tekan NU gari pira? Dalam arti urip niki kegiatan organisasi nek menungsane sih do urip kan. Tapi kemauan. Jadi kemauan untuk ikut terlibat di dalam organisasi Nahdlatul Ulama. Pramila kula jenengan monggo berupaya bahasane niku ndandani niat. Kula secara pribadi derek-derek ten organisasi Nahdlatul Ulama niku niate kula niku khidmah dhateng para masyayikh. Jadi niate kula khidmah dhateng para masyayikh, para kiai. Jadi kula tak niati khidmah dhateng para kiai, para masyayikh, guru-guru ingkang sampun merjuangake dakwah Islam terutama lewat jalur Nahdlatul Ulama. Sehingga kita punya harapan muga-muga uripe dhewe niku iso dibanggakake oleh mereka. Kita itu sering membanggakan mereka, tapi perilaku kita kira-kira mereka bangga apa tidak? Maksud betul ini kira-kira. Kalau jenengan niku seneng nyadong syafaatnya Kanjeng Rasul dengan berbagai kegiatan. Tapi kalau jenengan kudu introspeksi, kira-kira kelakuan sing tak lakoni niki Kanjeng Nabi nggak lebo apa ora? Nek nyongki bagian saka umate Kanjeng Nabi. Jadi tidak serta-merta syafaat itu akan datang dengan sendirinya, tetap ada proses. Padha karo jenengan kepengin napa jenengan seneng karo wong kan karepe kan dhewe seneng ngurmati karo wong imbal balik kita juga akan mendapat balasan dari apa yang kita lakukan. Nek sholawat cetha Kanjeng Nabi jamin. Ti paling boten kula jenengan Kanjeng Nabi niku bangga duwe umat potongane kaya awake dhewe. Begitu juga masyayikh kita. Jadi guru-guru kita itu bangga. Jadi sak pira-pira ilmu sing kula jenengan duweni iso dikembangake, iso gawe maslahat, insyaallah niku bakal ndadekake bongbonge para masyayikh, para guru. Lah niki mangke munggahe ridane guru ingkang badhe ndugake ridane Gusti Allah. Nek urusan birrul walidain ridallah biridal walidain niku urusan birrul walidain, tapi urusan ilmiah amaliyah niku Allah taala kaitane kali ridane guru. Nah, muga-muga kalau jenengan derek-derek ten Jamiah Nahdlatul Ulama walaupun jenjangnya masih di Ansor, itu kan bagian dari Nahdlatul Ulama. Jadi pengkaderane kan ngoten niku. Muga-muga dhewe kanthi niat khidmah
khidmah lumati dhateng para masyayikh, muga-muga para masyayikh niku bombong duwe generasi kaya awake dhewe. Lho sakniki ini kan do seneng nge-share. Ana unen-unen ngendikane Mbah Hasyim, sapa sing gelem ngurusi NU bakal tak aku dadi santriku. Sing tak aku dadi santriku tak dongake kan nonton. Kita mengharap barokah dongane Mbah Hasyim Asy'ari. Niki mboten dadi pengurus lho Pak, sing gelem ngurusi. Pengurus kali ngurusi niki mboten sami. Walaupun biasane bisane ngurusi lewat dadi pengurus, tapi mboten kurang. Tidak masuk dalam struktur kepengurusan, tapi dia getol ikut sumbangsih untuk syiarnya Islam lewat jalur Nahdlatul Ulama. Jadi nama kita yang terpampang di sana itu tidak punya arti sama sekali ketika kita tidak punya gerak langkah untuk mewujudkan bahwa kita bagian dari jam. Jadi ini moga-moga napa sing kula aturaken dengan mudeng Polres pokoke ngono kuwi ngono. Saged ditami mboten kira-kira niki. Dadi kula ngajak, dadi monggo niatan jenengan dadi tajdidun niate khidmah dhateng para masyayikh. Monggo kersane gerakan pemuda Ansor yang sekian jumlahnya ini bisa istimar niku langgeng kontinu. Jadi kontinu sampai tekan mangke jenengan usia Nahdlatul Ulama mampu untuk melanjutkan estafet perjuangan yang sakniki cara gampile kek dibagekake dhateng tiyang sepuh. Begitu juga seterusnya. Jadi selama dunia iki isih kaya ngene, muga-muga NU tetap lestari. Allahumma amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.